Ayo, ojo kakean wuwus kowe. Kae lho, deloken pitikmu. Ora ono apa-apane. Deloken kuwi lho, pitikmu wis kalah. Loh. Pitikku kok nganti bisa kalah ya? Yo, kowe menang, Cur. Iya. Tapi mari ki deloken nang warunge Mbak Srini. Yo, budal lo dhisik, aku tak ngulehne si Jenggo. Yo, tak enteni di warunge Mbak Srini. Budal lo. Ayo, Cur, lungguh kene. Yo, ayo. Mbak Srini, aku ngombe ya, kaya biasane ngono. Iya, sabar dhisik to, Mas. Senengane kok nyusu wae. Loh, trah enak sing nyusu to, Mbak Yu. Lah tinimbang nyikut. Iya, iki lho tak gawekno. Ayo men, nang diwiwiti men. Yo, ayo. Ayo men nang dikopi kok dadune. Ayo, 6 atas. telu isor. Buka men. Pasang rek, pasang. Oh, iki lho, ayo. Sik, mandek sik. Iki Oh, lho Kang Mas iya. ngombene. Oh iya, Mbak Yu. Ini. Ayo Wis, men, ayo. nang dibuka. Ayo. Aku kalah, men. Kowe pancen ora tau menang. Iku nasibmu, men. Jo. Wis, aku bulat dhisik. Lho, durung apa-apa iki, Jo. Andi, Jo. Aku melok pisan. Wah. Bandamu wis entek iki. Mbak, aku tambah ya ngombene. Joko lanjut. Utangmu sing wae durung kok menehi kok arep jalu panen. Rumang sampe iki warunge mbahmu piye? Mbak Yusrini sing owayu dhewe, sing suwe mok dhewe. Aku iki mari menang main lho, Mbak Yu. Yen mung digawe bayar sing wingi-wingi ae luwe. Yen Mbak Yu senengan wae ilang lho Mbak Yu ayune. Malah gombal. Nanging yen kaya mangkono kan tambah ganteng ta Kang Mas. Lah ya ngono to, Mbak Yu. Cepet lho, Mbak Yu. Iya. Wah, Kang Mas Joko lanjut. Oh iya, Dek. Tak sawang menang ya Kang. Oleh Iya, tombol. Aku mari menang main iki. Iya lho Kang Mas. Ora pedho pirang dino wae. Rasane kuangen banget lho Kang Mas. Mosok to, Ayu. Aku ya kuangen banget lho karo sliramu Kakang. Loh, Ya. Pengen nempel ae lho iki. Teh, kowe iki mbok yo aja melu-melu wae. Mesti kok. Wis, Apa ta kowe iki kok? wis aja padha padu ngono. Aku wis pengen nyetet pipimu iki lho. Aja maneh kok pipi. Jangan apa ae lho tak wenehi Kakang. Mosok to? Heeh. Ya aja mung rate wae sing dijatah. Ya ora. Aku iki yo pengen lho Kakang. Sak lemese aku saguh wae Kakang. Yen sampai sak lemese aku kudu jamu dhisik iki. Tapi aku dhisik ya Kakang. Iya. Disian aku dhisik, Lho, aku lho, dhisik. Aku. Lho, wis aja padu ngono. Ayo mlebu bareng-bareng ayo. Iya. Jan-jane iki apa to sing mbok pikir? Wong jatah blonjo ya wis tak wenehi. Jatah sing liyane ya wis tak cukupi. Ana apa to Bune? Kondo marang aku. Aku iki mikir si lancur anakmu kuwi lho, Pak. Tambah suwe kok tambah kaya mangkono polahe. Kaya mangkono kepriye? Saben dina
Mulia mesti dalu. Sabane warung pinggir sawah sing dienggo main kuwi lho, Pak. Lah, ning kono ana wong wadon-wadon sing ora genah polahe. Aku yo ngerti bab kuwi, Bune. Nanging kuwi wis dadi kewajibanmu ngelingake lan didik anakmu si Lancur. Aku wis ora saguh ngomongi Lancur, Pak. Loro atiku yen mikir salah gawane Lancur. Iya. Lah iki bocah. Lancur, lungguh dhisik. Ana apa to, Pak? Aku iki ngantuk, pengen turu. Kowe iki dikandani wong tuwa ora duwe tata krama blas. Wong tuwa ora kok jeneng. Lungguh. Wis, Pak, sabar. Tunggu kene nggih, aja bantah ramamu. Le. Sejatine karepmu ki kepriye to? Saben dina mulih bengi, budal isuk. Sapa warung ora genah? Elingo yo, Nger. Kowe kuwi wis dudu bocah cilik maneh. Tur kowe iki yo anake lurah sing diajeni warga desa Bulan kene. Yen kelakuanmu kaya mangkono, apa pantes, Bener kandhane ramamu, Le. Dandanono salah gawamu ya cah bagus. Ngerti yo yen kowe saiki wis gedhe, wis ngancik kadewasa, kudune ngerti ndi sing apik lan ndi sing ala. Yes, iya. Kencono. Wes semene gedene, aku kok durung tau ngerti to. Ana wong lanang sing cedhak karo kowe. Lah iya to Mbak Yu kenongo. Apa janjane Kencono iki ora seneng karo lanang? Walah Mbak Yu, ya ora kaya mangkono lho. Nanging ati iki durung nemu sing cocok. Wong lanang sing tak kenal ya mung ngono-ngono wae lho Mbak Yu. Lah wong lanang sing kok goleki kuwi, wong lanang sing kepriye to, Di? Sing sugih, sing ganteng, sing duweni pangkat, apa sing duda ayo? Wong ning desa Mirah kene yo akeh lho wong lanang sing ganteng. Wis sugih pisan. Kaya Mas Parman kae lho, Di. Juragan wedhus. Kayak sawahe ning endi-endi ana to. Ngono ya isih kok tolak. Iya Mbak Yu, upama tak itung yo akeh lho wong lanang sing ditolak di Kencono. Ngene lho Mbak Yu. Nadyan wong ning ganteng lan kecukupan. Nanging ati iki ora srek. Mosok yo aku maksa nrimo to Mbak Yu. Terus nganti kapan anggonmu ngenteni? Lah wong Mbak Yu sekar wae wis ora ketemu anggone medhot wong lanang. Mosok kowe siji wae ora nyantol. Mbak Yu, sampai dhisik sadurunge rabi, lah ya padha karo aku to. Bale sing srek. Kuwi lak biyen to, Di. Duren-duren, roti-roti. Biyen yo biyen, saiki yo saiki. Wis mengko Kang Mas krungu lho. Wis, aku manut dong Mbak Yu tenang wae yang kaya mangkono. Tambah suwe, tambah bergelae pitikku iki. Jenggo kok awake gedhe, tarunge apik, tur wis ngentekno babon wakeh. Wis kok ngomong sing rena-rena iku. Ayo budal menyang desa Mirah. Bakal tak tarungke karo pitike wong Mirah sing paling kuat. Kowe kudu bisa menang lho, Go. Lho, kowe kok pulang ngene lho? Jigo. Mbak Yu, coba sawangan kae ana pitik ning latar. Pitike sapa kae Mbak Yu? Endi to, Di? Kae lho Yu, sawane kok lulut. Coba cedhek ana di Kencono. Nggih Mbak Yu. Loh, iya Mbak Yu, baru tak cekel nyatane kok lulut. Loh, kae lak si Jenggo. Sopo sing nyekel kae? Jenggo. Jenggo.
Sopo kuwi Mas Jenggo? Pitikku. Jenenge Jenggo. Oh, iki pitike sampean to? Iya. Iki pitik. Sampean ki sapa to? Aku kok ora tau ngerti. Aku Joko Lancur saka Desa Nggolan. Aku ning kene iki goleki pitikku sing ucul. Iyalah, ning kene to si Jenggo. Banjur sampean kuwi sapa to? Aku Kencana Wungu, putrine Nyi Ageng Mirah. Ya wis aku tak bali sik ya. Muga-muga liya dina aku bisa kapethuk maneh karo Jejoko mau. Pawongan kuwi mau sapa, Di? Di, Iya, Mbak Yu. pawongan kuwi mau sapa? Oh alah, iku mau jenenge Joko Lancur, Mbak Yu. Jejoko saka desa Golan kono. Wah, ngerti ngono. Aku wae sing njupuk pitike. Banjur kuwi mau ngomong apa wae, Di? Ora ngomong apa-apa kok, Mbak Yu. Ya mung dudune jeneng lan asale wae. Ya wis, aku tak mlebu dhisik ya. Mbak Yu, aku kok duweni rasa to marang Joko Lancur. Lah rasa sing kepriye to, Di? Ngene lho Mbak Yu. Awit nyawang mau, aku ki wis duweni rasa tresno marang Joko Lancur. Yo yen pancen kaya mengkono, aku mau bisa ndongakno, Di. Aku kudu ngerti sapa sejatine Joko Lancur. Saiki aku tak budal golek pawarta ning Desa Golan. Mbak, sampe ngerti to sing jenenge Joko Lancur? Iya, aku ngerti, Mbak. Mergo ning Desa Nggolan kene ora ana wong sing ora kenal marang Joko Lancur. Loh, kenapa kok bisa kaya ngono? Lah wong Joko Lancur kuwi senengane adu pitik, main, madon. Wis pokoke tumindake ora ana sing becik. Saben dina sabane ning warungku, Mbak. Wis, Mbak ya, aku selaras ning pasar. Olah, iya Mbak, matur nuwun ya. Walah. Jebule Joko Lancur kuwi kaya ngono to. Kencana. Indahing pasuryanmu ora bisa ilang. Cahyane srengenge ora bisa tak rasakno panase. Amarga ati iki tansaya adoh amarga sliramu. Kencana. Jenengmu garit ning atiku. Kesemsemak ing endahmu kencana. Loh, Kakang Lancur. Sampeyan uga ning kene to, Kakang? Kowe to kencana. Ngopo kowe ning kene? Apa ning gone aku? Walah, Kakang ki kok iso wae. Paling ya malah Kakang sing ngenteni aku. Kok padha penganggepane kencana? Apa ya jodoh? Apa ya kaya mangkono to, Kakang? Yen pancen jodoh, bungah tenan atiku kencana. Amarga awit aku kapethuk sliramu ana rasa kang kudu tak andharake. Aku kok ora ngerti karo sing sampean karepake to, Kakang. Kowe iki piye to kencana? Mosok kowe ora bisa maca atiku? Mbok aja mbulet ae, enggal matura. Iya, kencana. Aku iki tresno marang sliramu. Iya, tresno marang sliramu. Kakang, sejatine aku iki uga tresno karo sampean. Nanging apa? Apa aku kurang bagus? Apa aku kurang gagah?
Ora Kakang, ora kaya mangkono. Banjur Nanging sampean iki katemben wae srawung. Apa ya bakal bisa langgeng? cetane kowe durung percaya marang terus sing katresnanku, Kencana. Kakang, wis jamak lumrahe yen wong wadon kuwi kepengin ngerti sepiro gedene tresnane wong lanang marang dheweke, Kakang. Iya, Kencana. Loh, kae Joko Lancur karo Kencana ning taman. Wah, mesti ono apa-apane iki. Yo, aku ora bakal meneng wae. Entan ono Kencana. Ketang tresnaku marang sliramu. Sesuk-esuk aku bakal nembung sliramu. Nggih, Kakang. Mbak Yu, aku mau ngerti Joko Lancur karo Kencana ning taman. Soale bawane kok kaya wanandeng tresno wae to Mbak Yu. Kamangka Joko Lancur kuwi dudu nom-noman sing apik lho. Mosok iya si Ayu nandang tresno marang Joko Lancur. Kamangka kowe dhewe ya ngerti to, Di? Kepriye tumindake Joko Lancur? Aku dhewe ya ngumun Mbak Yu. Kencana kok iso nganti kepencut marang Joko Lancur. Teko ngendi, Di? Anu Mbak Yu, iku mau Loh, kok anu ngomong wae. Kowe mau lak teko taman karo Joko Lancur to, Di? Jaremu ora ana sambungan apa-apa. Jebule kok kaya ngene. iya Mbak Yu, aku mau kapethuk Joko Lancur ning taman. Nanging kuwi ngono ya ora sengaja Mbak Yu. Alah, kuwi mau alasanmu tok to? Wis Di, aja rame wae. Wong wis padha gedene isih kaya bocah cilik wae. Aku njaluk pangapura Mbak Yu yen pancen aku sing luput. Yo ora apa-apa. Saiki coba cerita apa anane, Di? Ngene Mbak Yu, aku mau kapethuk Joko Lancur ning taman. Banjur dheweke kondo yen tresno karo aku Mbak Yu. Banjur kepriye? Kok terima apa ora tresnane Joko Lancur? Iya Mbak Yu, aku nerima tresnane Joko Lancur. Amarga aku uga tresno karo Joko Lancur Mbak Yu. Loh Mbak Yu, Ngerti ya, Di? Yen Mbak Yumu Sekar kae uga nduweni rasa tresna marang si Joko Lancur. loh, jebule kaya mangkono to Mbak Yu. Banjur aku kudu kepriye saiki Mbak Yu? Ya wis, ora dadi ngopo. Yen pancen Joko Lancur tresnane marang kowe, kudune Mbak Yumu Sekar nrimo kahanan sing ana. Nanging yen Mbak Yu Sekar ora bisa nrimo kahanan iki, banjur kepriye? Aku mengko sing ngandani Mbak Yumu Sekar. Nggih Mbak Yu. Le. Sajake kok ana perkara sing mbok pikir. Apa jaluk rabi kowe? Nggih, Bapak. Ana wanita sing tak tresnani. Sapa, Le? Kencana Wungu, Kencanamu. putrine Nyi Ageng Mirah. Nyi Ageng Mirah. Nggih, Bapak. Ora bisa, Le, ora bisa. Ngerti ya? Yen to keluargane Nyi Ageng Mirah karo awake dhewe iki mungsuh bebuyutan. Tur kelakuanmu saben dina ya mung ngono-ngono wae. Apa ya mungkin yen Nyi Ageng Mirah gelem nrimo kowe dadi mantune? Tinimbang awake dhewe sak keluarga isin, luwih becik sambunganmu ora usah diterusno. Golek wanita liya wae. Ora bisa, Bapak. Aku mung tresno marang Kencana, Bapak. Kowe wis edan apa piye, Aku ora edan, Bapak. Nanging aku ora bisa urip tanpa Kencana, Bapak. Mirah putri Kencana, anake Nyi Ageng Mirah.
kencana ora ana alane yen tak coba. Kula nuwun. Yi. Loh, kae lak kaya Ki Hanggalono. Apa karepe kok mrene? Yi. Aku sing teko, Yi. Nggih, Ki. Monggo pinarak. Matur nuwun, Yi. Nggih, monggo. Yen ora kleru panjenengan iki lak Ki Hanggalono ya. Iya, Nyi. Ora luput. Ya aku Hanggalono, tetunggule wong sak nggolan. Kok janur gunung ki mara mrene? Ana apa? Ngene, Nyi. Tekaku mrene iki sing sepisan aku njaluk pangapura kelawan Nyi Ageng Mirah Sakotrah. Ngenani patine Ki Ageng Mirah, Nyi. Jaman semono ora liya ya merga saka pokal gaweku sak kanca. Iya ki. Lelakon kang wis ya ben wis. Dene sing durung ayo dingat-ngati bareng. Iya, Nyi, matur nuwun. Dene sing kaping pindho tekaku mrene iki pengin njaluk anakmu Kencana Wungu kanggo tak dhawuhke karo anakku si Joko Lancur. Jebule Joko Lancur tresno marang adikku si Kencana. Yo, yen to aku ora bisa sandingan karo Joko Lancur, mongko si Kencana ya kudu ora bisa nyanding. Aku kudu golek cara amper biyong ora nrimo panglamare Ki Hanggalono. Ngene yo Ki. Pancen Purba kuwi ana ing astaku. Dene Wasesa kuwi gumantung karo sing lakoni. Mula iki bakal tak tembungke marang Kencana Wungu dhisik. Aku njaluk inah sedina lan sesuk-esuk panjenengan mara mrene meneh. Iya, Nyi. Luwih becik pancen kaya mangkono. Ya wis, aku saiki tak bali dhisik. Iya, Ki. Nduk, Kencana Wungu. Nggih, Kene Biyo. yo. Kene. Wonten menapa, Biyo? Ngene. Saiki Biyong takon, apa kowe ya tresno karo si Joko Lancur kae? Lan apa gelem napa panglamare? Mekaten, Biyo. Sejatosipun kula menika ugi tresna marang Kakang Joko Lancur. Nanging nyinyi panglamaripun Ki Hanggalono, kula sarujuk kemawon kalian kersanipun Biyo. Iya wis nek ngono, Nduk. Nggih, Biyo. Biyong. Iya, Nduk. Napa leres panjenengan nampi panglamaripun Ki Hanggalono? Biyong ya isih bingung, Nduk. Mongko sejatine Biyong iki ora sarujuk karo panglamare Ki Hanggalono kae. Merga nalika dumadine perang antarane wong-wong Surukubeng, Ki Hanggalono kuwi klebu andhane Ki Demang Surya Ngalam. Iya, mungsuh bebuyutane Bathara Katong. Kuwi nganti njalari sedane Ramamu, Nduk. Lho, jebul Ki Hanggalono menika ingkang njalari sedanipun Rama? Iya, Nduk. Nuwun sewu, Biyong. Sak ngertos kula nem-neman ingkang naminipun Joko Lancur menika kaduk ndugal tur pakartinipun ugal-ugalan. Menapa Biyong pantala kagungan putra mantu ingkang kados mekaten? Iya. Piye iki, Nyi? Sidane panglamarku ditampa apa ora? Iya, panglamare panjenengan bakal tak tampa. Nanging ana syarat sing kudu panjenengan tetepi. Apa syarate? Syarate panjenengan kudu nggawa rong trebela kang isine pari karo dhele. Trebela-trebela kuwi kudu teka ing plataranku sesuk-esuk
tanpa ana pawongan utawa kewan sing nggawa. Piye ki? Apa panjenengan saguh? Menawa kuwi syarate, aku saguh nglakoni Nyi. Iya ki. Ana apa ta Kencana? Sajake tak sawang-sawang ana perkara sing kok pikir. Coba cerita kene marang aku. Menawa aku bisa mbantu. Ngene lho Lan. Aku iki wis kebacut tresno karo Kakang Joko Lancur. Jejaka saka desa Nggolan kae. Lan Ki Honggolono uga wis nembung marang biyungku Lan. Nanging biyungku menehi syarat sing ora tinemu ing nalar. Loh, syarat apa? Kok nganti ora tinemu ing nalar? Ki Honggolono kudu nggawa trebelo kang cacahe 2 Lan. Kang sepisan isine pari, lan kaping pindho isine kedele. Trebelo-trebelo kuwi mau kudu bisa tekan latarku sesuk-esuk tanpa digawa pawongan utawa kewan. Apa ya Kakang Joko Lancur lan bapane bisa netepi syarat-syarat kuwi mau Lan? Ngene lho Kencana, syarat kaya mangkono kuwi pancen abot. Nanging yen pancen si Joko Lancur iku jodohmu, syarat mau mesti bakal kasembadan. Yen syarat kuwi ora kasembadan, ya Joko Lancur dudu jodohmu. Iya, muga-muga wae Kakang Joko Lancur lan bapane bisa netepi syarat-syarat kuwi mau ya Lan. Iya Kencana, aku minangka kancamu mung bisa nunggakno wae. Matur nuwun Lan, kowe paling koncoku sing paling bisa tak andhelake. Iya Kencana. Ana apa ki njeluk aku mrene? Aku njaluk pitulunganmu, Demit Alas Sukorjo. Apa panjalukmu ki? Aku oleh syarat saka Nyi Ageng Mirah. Apa syaratku iki? Aku kudu gawa trebelo cacah 2. Trebelo siji isine pari, trebelo sijine isine dele. Trebelo 2 mau kudu teka dhewe menyang platarane Nyi Ageng Mirah sesuk-esuk. Apa kowe saguh ngewangi aku? Yen mung kuwi kesaguhan aku ki. Bakal tak wujudake kabeh syarat mau ki. Nanging yo aja lali ki sajene. Iya. Wis, saiki klumpukno damen lan titen ning ngarep omahmu yo ki. Iya. Bakal tak cawisake. Wis, saiki kowe mulya. Sesuk-esuk paranono Nyi Ageng Mirah. Duduhno yen syarat kuwi mau wis kelakon kabeh yo ki. Kowe pancen kena tak jagake Demit Alas Sukorjo. Iki lho Nyi, wis tak tetepi kabeh penjalukanmu. Saiki genti tetepono janjimu Nyi. Sik ki. Trebelo iki isine dudu pari karo delik. Kowe aja waton ngucap. Trebelo iki isine pari karo dele. Yen to pancen kowe ora percaya, coba deloken dhewe. Iki mesti kelakuanmu sing ganti isine trebelo iki. Wani-wanine kowe gawe wirangku Nyi, tampanono iki ajiku. Piye? Kencana. Kowe minangka piwalesku Nyi. Kencana!
Iki minangka tulusing katresnanku Kencana. Lanjut. Kenapa kau nganti ngelampus diri kau ngene, Ger? Nyi Ageng Mirah. Iki kabeh gara-gara kowe. Aku wis kelangan anakku siji-sijine. Minangka piwalesku tanpa ana iki ujarku. Wong karo wong Mirah ora oleh jodohan. Isi-isine donya saka desa Golan ora iso digawa menyang Mirah. Barang-barange wong Golan karo wong Mirah ora bisa diwor dadi siji.